Dengan kan Mas Gari digandeng. Nah, Jan, kaya putune ngeterke mbane puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula, cek gula. Kecing manis nek. Lah biasane wis tuwa ki kudu cek ngono kuwi. Yo cek-cek ning ora kakan penyakit to. Ya, do dewa, nduk niken. Ayo wis nyawang kini nih kan Kan dituntun kan, asyhadu alla ilaha illallah.